Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Ya kana budu ya kana sayna dina salatu wassalamu. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Faqala al-musannifu Imamu al-alim al-alamatu pokoknya nek kurangi Pak gowo ngalor ngono sing bakaran Asy-Syaikhu Muhammad ibn Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullah iwak laut wa nafa'ana bi ulumihi wa amaddana bima addatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Niki anu kula ndak iso Jawa karena keterbatasan bahasa Jawa. Iki istilah-istilah cempe, Mas. oh sahol Heeh. Faslun tawi iki satu fasal wakhtalafu lan beda pendapat sapa para imam mazhab fisikholi tentang sikhol beberapa sahlah. Sahlah niku anake niku wonten catatan kaki as-sakhlu bi fathin fasukunin waladul ghanam. Anake wedhus secara umum jenenge sahlah. Wal hamalani lan niku hamalan enten isore niku jam'u hamalin bi fathataini wa huwa al jaza'u min auladid dhani famadunahu. Yaitu al jaza'u, jaza' wingi artinya apa Mas ini? Jaz'ah iku umur 4 tahun. Ya. Ya lati laha arba'u sinin 4 tahun. Wedhus umur 4 tahun anake dhoen. Dhoen iku wedhus. Apa dhoen wedhus sing ana ulune? Nggih. Anake gibas sing umure 4 tahun menisor niku aranane hamalun. Ngoten. Ya wong arep 3 tahun lho. gitu iki Oh, Anak wedhus umur 4 tahun nisore. 4 tahun menisor. sing lahir teko wedhus umur Mbo. doan ya apa Oka ngetok, oka Wedhus ngitung kibas. laire, ngitung usiane. Heeh. Usia. Iku isae anake dhoen, anake ghanam jenenge sahlah. Anake dhoen jenenge hamalan, hamalun. Terus wal ajajili, ajajil niku jenenge malaikat iblis. Jam'u ijaulun. Jamaknya lafaz ijaulun. Bikasril aini wa tasydidil jimi maftuhatan wa sukunil wawi lan sukuni waw. Berarti ijaulun macane. Wa huwa waladul baqarah. Anake Pedet. nah pedet berarti. Pedet. wong bahas wedhus dadi marang pedet Sak koncoan. Pedet cempe ya. Yang awal wow. Nggih cempe. Ono sing cempene gibas, Lah, ono sing cempene ini kacang. nggih ngoten. nek sing jempene kibas jenenge hamlan Heeh. nek Hamalan. kuwi anake pokoke wedhus Anake pokoke wedhus. kabeh Heeh. musuhane kibas barang Secara umum, wedhus sing umum. Ghanam kan Ghanam. umum. Wedhus umum, tapi mungkin ya ono dhewe aku gak paham. Satun niku gibas. Oh iya gibas ya. Gibas sing ono ulune gibas namun. Nggih, gibas. Makane sate sing enak sing gibas. Ya. lah sing wedhus sing kok nggonmu ya apa to sampe Gibas. Gibas. Satun kuwi. ulune cilik ulune gak akeh Secara umum gibas. Oh, cuman gibas sing versi apa sing apa kuwi? Angguran. Gibas Nek iku sing wedhus hias apa jenenge kali gesing. Kali gesing Nah, iku masuk kacang. iki, masuk wedhus kacang. domba Nah, masuk. iku nek zakat ora. Domba iki sing anu. Sing kena gembol iku mulune. domba iki sing gibas Ya sing gibas. Hmm, Sing gibas. mulune kena digawe. nek wedhus Cangkre mumet memang. Idza tamma rekalane wis sampurna nisab apa nisabe niku wae sing kasebut wakanat lan ana
apa iku sing kasebut niku sikhol hamalan kalian ajajil niku munfaridatan niku wis dhewean an ummahatiha saking induknya. Sudah dhewean, berarti mandiri dia. Wis ndak ngempeng. Wis kesape. Heeh. Iku gampang sapi-sapiane wedhus sing angel iki gerangane iku lho. Pangelan. Mangel Mas. Sampai saiki lho aku urung kena sapeh ya. Hal apakah? Kan kowe pindah-pindah lho, Pak. Iya. Golane banyu ya India ramah. Gak iso. Iblis piro wis gak iso. Angel dihapusi ki angel. Hal apakah tajib wajib fiha ing dalem niku sing kasebut sikhol lan sak piturute niku zakat apa zakat. Niki sing dados perbedaan pendapat. Faqala moko ngendika Malikun sapa Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad bil wujubi tetap wajib zakat. Asline masuk hitungan. Wa qala ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah la zakata fiha ora enek hak zakate. Walayan akidulun boten saged terbentuk alaiha ing atase niku napa jenenge sikhol lan sak piturute niku al haul apa haul. Ndak ada hitungan haulnya. Wala takmulu lan boten sampurna biha kelawan niku sing kasebut sikhol barang niku al ummahatu apa pira-pira ibu wala wahidatan senajan siji. Ibu babon lho. Oh iya. Ojo ibu, Pak. Ibu lah ummahat lho, Mas. Lah lho juga iso. Iya. Wedhus semua. Iya. Wow. Induk. Babon ya babon. Babon. Babon ae. Oh sama nek ngarani ibu ya babon lho an. Mbok. Padha ae to. Wala wahidatan senajan siji. Artine mboke siji, anake akeh. Ya hitungane tetep gak kehitung siji. Karena bagi pendapatnya Abu Hanifah itu tetap satu masih. Wa an Ahmad lan saking iku saking riwayat Imam Ahmad riwayatun utawi satu riwayat mitlahu kenging sing padha kalih niku unine kalih Abu Hanifah. Faslun utawi iki satu fasal wa tafaqul sepakat sapa para imam madzhab ala anal khaila ing atase sak temene jaran. Iku idza kanat arekalane ana apa jaran muaddatan niku dipun siapaken litijarati kangge dagangan. Fa fi qimatiha moko iku ing dalem regane jaran niku nilainya kerto ajine. Nah, az-zakatu tadi zakat syarate idza balagot nisoban arekalane tekan apa iku kimahnya khoil itu tadi nisobat teng sak nisab. Golek nisobe pira. Fa ilam takun litijarati moko lamun ana apa iku jaran. Iku lamun ora ana apa iku jaran. Iku litijarati untuk kepentingan dagang. Nek gak diperdagangkan kala ngendika Malikun sapa Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad la zakata fiha. Jadi masuk tijarah. Nek gak diperdagangkan sebagai barang antik, misalkan mewah nih jangan jarane. Bikin kerja. Gak padha. Kan gak didagangno. Tumpak-tumpak nih kayak. Iya, pokoknya Hubungan 10.000. ora, yo 10.000 niku. Nek saya meskipun anu ya setelah sebelum bisnisnya gitu. Bisnisnya tetap. Bukan jarane. Bukan jarane. Wes, la zakata fiha. Oke. Kontesan jaran api-api. Lho lang kene iku. Wah, larang lho. Larang iku. Nah iku nek jareku yo kimahe yo ono lah sedekahe sithik lah. Maksudnya betul ya. Jura titik. Mau tak ke lomba ngono. Maksudnya nek menang kan larang lho. Sing garai larang kan Sing masalah nek didol Pak regane Pak. Iya nek didol. Lek ora. Lek ora ya pancen. Lah iya. Masa menang nek gak didol? Nyangoni juri. Iya. Ayo, ya iku aku Misalkan takon kubur. Soale tembunge zakat niku teng Quran nggih sedekah, innamas shadaqatu. Tetep waqala ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah ing kanat saimatan fa fiha zakatu. Enten syarat lintu. Ing kanat lamun ana apa iku jaran saimatan niku gembala. Maksudnya saimah niku mboten di tidak dikerangke dicul. Apa jenenge? Dingon. Tapi iki kan isim fa'il maksud. Maknane ya dingon iku jane. Yo wis pangkat dingon lu. Istilahnya dingon. Ngoten. Saimah yo sakarepe dhewe lah dia uripnya itu. Fa fiha az-zakat fiha moko iku ing dalem saimah. Khail sing saimah iku az-zakat apa zakat idza kanat ana syarat maneh idza kanat arekalane ana apa iku jaran iku dzukuran iku lanang wa inatan lan wedok au inatan utawa wedok. Piye maksude?
Beneran Mas kayak gitu. Maksudnya punya sepasang. Punya sepasang atau inasan fakot. ya, inasan loro berarti. Yo. Loro to, Mas? Nek gur dukuran tok gak. Wa inasan au inasan itu. Lah ya kuwi naskahnya gitu. Gak ngecek. Betah aku ya. Akhirnya kendali semua. Ram belum kita jangan. Loh, kita mau apa? Hampir apa? Belum kita. Iya tapi Iki. Iki papat lah. Papat. Ini papat lah. Ambali papat. 6 deh kalau mana. Gua malah 6. Niki kan 4 plus. Nggih. Niki kalau 6 plus. 6 be. 128. Carane kok 6 be. Dengi emang ini. Gak tepak blas iki. Ngising. Ngising itu tak tukun-tukunan. Lah menawa siji ana sing ngrayat kok ngisor. Enak, menengo. Dia kan dulu sejarah. Soalnya nek keamanan. Zakat ya? Hewan. Di aneh kasihan lebune pendidik ya aneh. Bigan Kasihan. jam 9 tuh. Udah masuk nih kono. Iya. Podo, Mas. Kira-kira gitu. Eh? Kira-kira. Kok irek-irek dong? Dukuran. Kira-kira balong. Iya podo, Mas. Mas kae podo. Dadi loro minimal. Berarti lek lanang Kudu ana wedoke. nek lanang sitok. Wedok sito. Sitok iki Ndak, inasan au inasan iki apa dhewe iki Iya, dhewe. ukuran iki dhewe. Wa inasan au inasan iki loro wedok ngono. Loro lanang wedok utawa wedok wedok. Utawa wedok ngono ya. Iya kayaknya. Piye? Lanang wedok utawa wedok. Oh iya. Wedoke loro, baban loro utawa Au inasan fakot. Iya, inasan fakot kayaknya. Inasan fakot ya ngono. gak loro. Nek lanang tok gak. Tapi nek wedok tetep katut hitungan. Nek lanang kudu ono wedok. Nek wedok tok gak butuh lanangan. Iya, masalah golek ning Iya, golekne godhong linggo ngono iso. Ngono. Ya. Ya wis. Ha iku enten zakate. Wa in kana dzukuran munfaridatan. Lah, lamun ana apa iku kaya dzukuran iku jantan munfaridatan dhewe sudah nyapih ya. Fala zakata moko ora ono zakat iku maujudah fiha ing dalem ya gitu. Titik wali sahibil jinsil wajibi fiha min hazakatu al khiyaru. Wali sahibil jinsi lan iku kaduwe wong sing duweni jenis. Al wajibi ingkang wajib ing dalem jenis minha saking niku khail az-zakatu apa zakat. Wong sing duweni jenis sing wajib dizakati al khiyaru utawi khiyate dikai pilihan. Wong sing memenuhi syarat memang dikai pilihan. Insyaallah munu karep sapa wong iku man akto iso ngekeki sapa wong angkul li farasin saking saben-saben sak jaran dinaron ing sak dinar zakate. Nanti punya satu kuda ya 1 dinar, punya 2 ya 2 dinar. Wa insyaallah lamun karep sapa wong qawama iso ngerto aji sapa wong. Qawama itu memberi nilai. Ngerto aji. Ha teng niku sapa jenenge? Kok sapa to? Jaran wa atolan maringi. Sik tak ulangi maneh. Wa insyaallah lamun karep sapa wong qawama moko ngekeki rega sapa wong niku wau. Ngekeki rega itu maksudnya ngerto aji. Ha teng niku jaran wa atolan maringi sapa wong angkul limi atai dirhamin saking saben-saben 200 dirham khamsata darahima ing 5 pira-pira dirham. Dadi dikerto aji, aku duwe loro iki cara dirhame pirang atus. Ngono. Lah iku nek konangan 400 lah, saben 200 sing ngewehi 5 dirham. Pirang persen berarti nyamun? 5 dari 200. 20 Kok iso? apa tuh, Pak? per dino. 5 per 200. 2,5%. Masa ada yang Mungkin tuh, Pak. 5 kok.
Nek 100 lho kuwi 5%. Nek 200 berarti kan ya 2,5. dirham. Ngekei 5. Nek 100 ngekek 5 piro? Itu 5.000. 5% kan? Iya. Nek 200 ngekek 5 2,5. 2,5. Nggih ta? Wis to, pokoknya tetep 2,5%, Pak. Gak mungkin sak ngisore. Heeh. Hitungannya zakat iki jerimu ngono. Iya. Paling kecil wis 2,5%. Ya padha masa tembung 1/40 ya padha. Dah, kene ta. Ya iya. Ngrewet-ngrewet ngene iki. Yo ora yo ben mikir. Ben mikir ngono. Nggih ya Mas nggih, fix nggih. Kan 100-nya berarti kan setengahnya 5. 2,5 toh. Nek 200 5. Iya padha. 1/40. Iya. Kamu cek mikir loh. Kamu gak lego kok aku piye ngono. Engko soalnya piye. Akan gawean deh, Pak. Bener ora ya, Mas? Iya. Wah, iya wes oke. Masalah di wedhus ya, Pak. Nek siji keluar gak duwe. Saya kemarin duku. Ngesip. Tuku sapi ya, Pak. Loh, nek kursi siji yo gak wajib zakat. Lah 4 juta lah saiki, Pak. Mosok? Iya toh. Kena PKN kemarin Meh ora mati. apa-apa. Wis mati muntuk-muntuk 2 juta. Iya doh, anu timbangane gending aku ndak wis. Ndak wis. Nyowo soalnya. Kena PKN. Nah, terus maten ngoten wa tabaru lan dipun perhitungkan. Dianggap maksudnya via yang dalam khail apa al-haulu setahun. Jadi tetap dihitung dari masa dia punya itu dihitung setahun baru wajib. Wan nisab bulan nisab bil qimati kelawan qimah. Gimana ya, Pak? Rego nilai. Ingkana yu'addid darahima ingkana lamun ana sapa wong yu'addi kumbayar sapa wong adarahima ing pira-pira dirham anil qimati saking rego niku wae. Nilai. Wa ingkana yu'addi bil adad min ghairi takwimin lan lamun ana sapa wong yu'addi niku bayar zakat sapa wong bil adadi kelawan wilangan min ghairi takwimin saking tanpa kerta aji. Nek gak pakai kertas ajian lurus-lurusan ada mau membayar sapa wa angkuli farosin saking saben-saben faros jaran dinaron ing sak dinar. Sak jaran sak dinar idza tamma arikalane wis apa sampurna al haulu apa setahun. Wattafaqulan sepakat sapa para imam mazhab ala wujubiz zakati ngatasé wajib zakat fil bigoli ing dalem bigal. Apa? Anake peranakan kuda dengan keledai. Keledai. Oh iya kedelai. Mbah. Anake mbuh bapake sing keledai, mbuh ibuke sing jaran. Hilangan. Pokoknya persilangan niku disebut bigal. Buhul. Wal nek teng kamus bahasa Indonesia bigal ngono tulisane. Bigal. Wal hamiri lan keledai. Niku tetep wajib zakat idza kanat arekalane ana apa loro karone. Apa bigol kali hamir niku. Muaddatan niku dipun siapaken litijarati kangge dagang. Nek gak kangge seneng-seneng tok mboten. Saiki wis ana vario lho. Lah iya. Ya menawa kan mewah tetep. Nawas. Faslun wa alam bisawab bisul Fatihah.